pisanan ketemu sliramu tratapaning jero dodoku esemu manis kang kaya madu citramu endah kaya widodari gawe ayeme ati endah suaramu naliko tatambangan ning
pancen ora sempurna, gampang terluka, tapi yen wis bab setia aku juara. Coba sawangan sithik wae perjuanganku, bayangkan jika cerita kita ini bisa
ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ono kaya ra ono ngendi kasih sayangi sing kaya cahayane bapak ibu bingung dewe-dewe yen pancen kudu pisah aja nganti anak dadi korban berjuang ning dalan ora ana sing njaluk dilahirke nang keluarga sing kaya ngene tak tampa panane kabeh kahanane yen pancen ngene iki takdire kudu iso kuat dalungane mergo ra disangga wong tuwane kudu iso ngadeg dhewe ra ono cekelane ngene men anak sing rusak omahe. Niken, Halo, ketemu Sakina hafal toh? kapan? Lah mau ngecane kuwi kapan? Kapan? Dipikir sih, egone wong tua abot. Oh iya. Apa meneh lagu iki? Ayo, kaya lagu iki lho. Kayak kisahku. Alah, meneh kabeh kisahku kabeh. Sabar ya, Nak. Yen pancen kudu pisah, aja nganti anak dadi korban berjuang ning
Tumetes ilon ning sore rembulan iki ngilingi kowe sing tak tresnani gambaran cerita sing wis ana ning lamunanku ra bakal nyongkong garus atiku wis tak cukupno kekarepanmu nanging ra ono aji ning ngarepmu kudu aku sing ngalah pengenmu aku salah ngempet nangis nganti bubrah apa salahku apa salahe rasaku mutusi katresnan nganti kelaran-laran Gusti pengen ku ning urip sing mung sepisan iki kutune aku karo kowe dadi siji nyatane apa mbok tinggalno keronto-ronto rasane atiku tak nilakno kowe lunga pungkasane critaku wis temu sedih aku Mas Arga nyapa kok kudu aku sing ngalah wis tak cukupno kekarepanmu nanging ra ono aji ning ngarepmu kudu aku sing ngalah pengenmu aku salah ngempet nangis nganti bubrah apa salahku apa salahe rasaku mutusi katresnan nganti kelaran-laran Gusti pengen ku ning urip sing mung sepisan iki kutune aku karo kowe dadi siji apa salahku apa salahe rasaku mutusi katresnan nganti kelaran-laran Gusti pengen ku ning urip sing mung sepisan iki kutune aku karo kowe dadi siji nyatane apa mbok tinggalno keronto-ronto rasane atiku tak
sing wingi yo wingi kudu wong liya ning mburi wis nguwatke ati ngapurane sayang ora tak baleni warani atimu sing suci
rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo matu duwe manen paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina Ken, halo wong urip iku kuncine telu. sabar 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 Oke. kayaknya wis sampe punduk Apa? iya bener kan Lah, wong urip kuncine telu apa? ikhlas sabar golekne Lah kowe. cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo matu cuwe manen paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang aku bakal setia ora mungkin mendua matur suwun sampun ana ngancani ning saben dina bener gak? Aku ayu gak? Famous nih ya? Cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasah kudu nganggo matu cuwe manen paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan manisku sayang ngapunten saestu yen dereng saged nuruti apa karepmu tapi aja sumelang ana dina liyane bakal tak upayake mbuh kepiye carane tresnaku ora bakal luntur sayangku ora bakal goyah senadyan kahanane bubrang
Jare simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok, kenal cowok irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren satu litek, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Lali rangga sabu Pak. Tresna awuren. Aku pancen wong randuwe, jare simbo aku sing ayu dhewe, ijazahku SMP pengalaman ora duwe, paling penak rapi wae. Aku rapi, aku kenal cowok irunge rada sempok, setengah tua iki awak lagi bosok, raleh duwe saka simbok, pengen nyambel renek Lombok. Kamu cakep bikin aku penasaran, oh ya kayak artis yang turun dari sedan. Aku pusing karena selalu mikirin, ku bawakan dukun dari Magetan, Magetan ora mempan. Kadukun Jombang ora mempan. Kadukun Ngawi saya edan. Aku bunuh diri mangan duren satu litek, menek power sak nyeploke, enek bocah ganteng dhewe gawerene tak rapine. Pertamanya aku nggak mengerti kenapa ditangkap Pak Polisi, digebukin setengah mati, disuruh ngakuin barang bukti. Masalahnya karena narkotika, heroin, putau dan sabu-sabu. Wajahku dipotret wartawan sehingga fotoku masuk koran. Jangan bung, jangan menghisap sabu, larangan agama. Jangan bung, jangan membajak lagu, larangan negara. Gila gigi nyanyi soro ya Mas. Lanange jagat dadi kaya Arjuna, ra kakean crita susah seneng adepono. Geran aku lanang golek apa padang dalan ora
hits. Cinta tuh hanya sebatas foto, isi kantongku sendiri